Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lur iki lur tak buktekno. Wis ana pira, Pak? Jam pira tekoe? Jam 8. Jam 8. Saiki jam 09 lebih 5 menit sak jam wis oleh situk nggih ya? Nggih. Alhamdulillah iki mau kanca-kanca ya wis padha oleh. Suwun Pak nggih, iwakku entekno wis. Nah iki jam pira? Jam 7 gorong oleh. Oh nggih lho ning tak singitna. Ah iki monggo. Wong kidul-kidul wis oleh kabeh lur. Lho kidul kok wis oleh kabeh. Oleh pira bos wetan dhewe? 5? 5? Ya diangkatno diluk kono. Diangkatno diluk njaluk tolong. Oleh loro. Oh oleh loro lur. Lho iki sing di salon ya ngono. Oleh wisan lur. Lho iku ya wis oleh. Wis oleh kabeh, monggo nak merapat mabengi gak ana wong, mabengi manung 5. Mabengi manung 5 pelepasan. Pakde oleh pira iki? Loro. Oleh loro patin. Oh nggih oleh loro. Bose oleh pira lho keturunan iki lho. Lho, mbok iki oleh pira iki? Iki oleh pira Pak? Jare Pak. Loro. Iki oleh loro. Oleh pira to? Oh, oleh loro lho. Wis lur padha oleh kabeh. Lho iki situ iki. Iki durung. Durung oleh telu. Lho oleh telu. Umpa ikune sepilane umpane. Cacing lur, umpan sepilane cacing lur. Monggo murah meriah lur, cacing 2000 wis oleh sak baskom lur, nah budal. Umpan cacing tok lho. Monggo. Lho cacing temen ya, deal ya. Gak mbuci kancane kancaku ya. Alhamdulillah. Monggo lur, umpan cacing, haup, cemandi. Iwake kena tipes. Monggo lah merapat. Nggih, lho iko oleh kok lur. Lho iko oleh maneh lur. Apa iku umpane sepilane lur? Londo. Londo ta apa? Pakde. Pelet, lho iko pelet lur, iko pelet iku cacing. Sing situ acian. Iki ya peletan iki grupe Bayu Mardianto iki peletan. Lho, nandi? Lah jebol. Pindah nandi, Pak. Nggih, monggo Pak. Pindah gak bayar kok. Sampeyan pindah mboten apa? Nah, wis lur, ngono ae lur, Pak padha mangan lur ya. Monggo. Cacing pelet, mangan lur, racian mangan. Monggo sampean kersa pundi umpane sampean buktekno nang cemandi kudu oleh akeh. Nek ate gak oleh iwak tak tambahi kucing lho. Kudu oleh iwak, harus oleh iwak. Mabengi pole mek wong 5 lur. Mabengi mek wong 5. Lha iku oleh jebol kok liwake nandi. Iwak jebol. Iki lho pindah kok lho. Pun ngoten mawon lur nggih. Assalamualaikum.